Tenang melayani cash dan kredit. Ayo. Sapa sing tanggung jawab? Sing tak lho jenengan iki lho. Jenengan sing miwiti ya ta? Iki ana bosku. Ana bose. Bosku sing tanggung jawab ya. Ngono aja. Ya, siji loro Mbak cukup wis cukup, Mbak. Matur suwun. Ya wis. Selalu. Ya. Kurang satu. Ngosek sabar ya. Kok karo pamit. Oh, sabar. Mongko nimas katresnanku. Asik. Bebasane kan bisa tinunggu. Juntuk lan kasetiaku. Tak korbanake jiwa.
Mas dibablaske lali janjine. Ya, siap. Sih, jendel utang siji. Iya. Lah, jenengan omahe cedak tenang bae kok disutuke Ya, meleh. pergi. Lah iya. Berarti cerdas, Pak. Ayo. Mongko nimas katresnanku. Asik. Bebasane Woi. iso Jun bulan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Jancane aku nganteni, aku isin duwe utang siji. Oh tenang wae cek kelingan Ayo no. Kelingan. Ayo. Sampeyan yo. Kadang kok bener iki. Ayo. Menak ganjil boten penak lho, Pak. Oke. Iya. Janjane kowe neng ndi gelagatku sajak nyupian atiku jono kowe kencan karo wong liya-liya. Matur suwun cekal santen. Luar biasa matur sembah Nggih, nuwun. monggo. Spesial kagem Mas Bejo. Asik. Bakso maju lancar, Bro. Sukawati. Esek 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 esek. Diparani ngoyo-ngoyo. Ajarene kok wis mangkat lunga. Dianteni ngoyo-ngoyo. Ajarene kok wis mangkat kono. Ayo Doyuni.
Bejo. Pak Min. Ayo Pak Bejo. Pak Bejo. Yang punya maju lancar. Ya. Urung teko to, Mas? Derek. Suwimen to ya. Nunggu koncone. Oke, siap. Telingsingan. Oh, nggih, mengke diputer malih nggih telingsingan. Oh, ja. Ayo. Bareng sampeyan apa panggilan nyatane jara lula atine Asik ye. nanti waktu berpisahan katine New Sukawati Indonesia. Esek, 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 esek. Diparani ngoyo-ngoyo ding. Ajarene kok wis semangat lunga. Ati aneni ngoyo-ngoyo. Ajarene kok wis takon kono. Ayo. Iki kok dadi meruwel-meruwel to, Pak Men? Maju wo. Lah iya lho. Pengen nek kalah set wong sing mburi langsung set ngono. Ayo. Hati-hati ya. Ayo. Jiro. Oh, iya. Bareng sampeyan pepanggilan katane kok lolo atine wong ini kepisahan anyatane
aku semene. Pak Men ngene. Oh. Ya. Ngapusi. Ya. Bareng sampun pepangian anyatake ayam Tutunipun matur sembah ingkang sampun kepareng. Monggo Mas Bejoyo. Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya cinta dek, dari mata turun ke hati. Ayo dek kicing miring, ayo dek kicing miring. Tenong kayu jeruk deme bokong kleru batuk. Bareng rapi lembung entekno kasur aduh dek kicing miring kicing miring aja lali apa iki? Aja lali sur. Oh iya. Sure kapan iki? Mbak Rizka? Wis ora iso sur. Ayo varian. Pecute diseblake bareng kebacut diapake. Ayo Mas, kicing miring Mas, kicing miring. Bali kulon bareng kulon kok bali ngetan. Ayo Mas, wong bingung Mas. Ayo Mas, kicing miring. Tembok ping celone jare kapok
Ya, iki